Mulane kula nate maos tenggene hadis syarate sedekah ditampa pangeran niku ana sitok sing mesti ditampa nek kowe iso nglakoni. Kowe ora ngrasa ngekeki wong iku kaya butuhe wong iku ning kowe. Dadi padha. Begitu juga mulang, begitu ya dakwah. Misalnya kula sedekah ning Ruhin 10.000 utawa 100.000. Sing luwih butuh ning dhuwit sapa? Ruhin butuh dhuwit mergo melarat. Oke, butuh dhuwit. Aku butuh ganjaran. Bentuk ganjarane sedekah. Berarti butuh sing nampa. Mestine setiap kowe sedekah ya ngrasa kowe butuh sing di sedekahi. Iku piye wae ditampa pangeran ngenteni ana sing nampa. Jadi kowe kudu aja di perasaan kowe ngekeki. Nek di perasaan ngekeki kowe kok otoriter ngrasa sok rawan undat-undat, rawan sok berjasa. Padahal kowe ya butuh. Pemene saiki josono sistem perbankan malah ketok nek wong sedekah ora ana gunane. Artinya ora ana gunane ngeten, kowe nyimpen dhuwit ning BCA sak miliar kan tetep sak miliar. Ning BRI sak miliar. Lah wong sedekah kan lucu ya. Wong undat-undat jan goblok tenan. Lah mboten goblok piye? Ndekne sedekah kan jare ben diwales ning akhirat. Berarti kan mau koyo kowe ndakok dhuwit ning BCA tabungan kok mbok subuk somben kan? Berarti ke sedekah ning Ruhin 1 juta iki sanggep bae mbok jupuk somben ning putih akhirat. Mau mbok titipno Ruhin. Ya sudah begitu. Berarti kan gak ono kan faktor amalem ning wong liya kan gak ono kan? Karena kamu yakin tuh kamu ambil di akhirat. Lah sedekah sing wis kelas begini kemungkinan dibatalkan bil manni wal adza sedikit. Kayak kula mulang. Ya wis kok aku bentuk swarga. Ya selesai kan? Tapi nek aku ngerasa berjasa, kepen dihormati, tersinggung macam-macam ruwet. Kula ora sejenis itu, paham. Nauzubillah, kampungan mulang mereka rupet. Dadi bento, nganti dadi napa? Bento. Lah iku latih, ilmu hakikat itu dilatih. Nanti lama-lama baik. Sampean ngaji juga gitu, ora usah ngrasa piye-piye ngaji, ditulis pangeran ya sudah. Paham ya? Niku asli dasar hukum. Terus ngendikane pangeran nak gawe salah iku terus barokah. Artis sing wayu-wayu niku iku sebagian untuk dhuwit kok iklan sampo. Iklan sampo ana sampo barokah kudu, paham ya? Umpama pangeran gak gawe ketombe iku ora ana pabrik sampo. Ora ana karyawan. Lah iya mletene ngono rezekine kok barokah napa kudu, paham? Iku pangeran. Dene nggih tontonan, iku pangeran kira oleh protes. Jadi mulane ketika Nabi wong nak mulya nemen-nemen eling hampir semua asbabur rizki iku sangka masalah-masalah kesalahan. Iku sebagai pangeran ngenyak manusa nak kowe trimo ngono. Mulane Sayyidina Ali nyontokno beberapa inane manusa iku kowe nak salat iku ora oleh ana najis. Dadi nak kena telek diumbah, nak klambine najis diumbah. Tapi duwe pertontonan sing naif, rupa-rupane tiap wong salat itu mesti nggawa wetenge. Wetenge ana taeke. Di wong ngalor ngidul nggawa WC. Dadi kena eling ngono mulyane ning ndi? Wis diarani wajib suci tapi tetep glethek nggawa WC. Iku pangeran. Dadi wong nak mulya nak mlete kok eling mafi ma'iddatika. Mulane ketika Sayyidina Ali wong nak mlete mbok eling sing digawa iku apa? Maksude WC niku sing digawa napa ngalor gitu. Dieling-eling ya. Terus niki ngaji ben sampean roh. Dadi konflik-konflik niku asal tidak sampai maksiat kados saling bunuh itu baik. Ketatanan sosial ini bergantung mereka harus saling beda. Kalau nanti mau riwayat teng sebuah kitab, kalau yakin hadis itu tidak dhaif. La tazalu ummati fi khairin ma tabayanu. Umatku ini akan selalu baik kalau mereka itu beda. Kalau mereka itu mau nopo beda, tapi jangan dipaksakan beda lah. Ya kalau mereka itu mau beda. Tapi kalau mereka sepakat malah tidak nopo baik. Karena dalam banyak kebaikan ini nggih pancen butuh macam-macam. Misalnya tiang iktikaf kabeh ning masjid, ora ana wong ning perapatan, ana kecelakaan sing nulung sapa? Nek ana wong kesasar sing ditakoki sapa? Misalnya wong kabeh seneng ning masjid, lah terus keluargane sing ngurusi sapa? Tapi kabeh ning omah sing ngurusi masjid sapa? Wis wahakada di semua sistem fardhu kifayah itu. Mulane fardhu kifayah cara fikih ana salat mati yang ana sing nyolati sitok loro ya wis. Liyane ben ning omah.